Jangan lupa saksikan video-video terbaru New Megantara, hanya di channel Dayang Asmoro Entertainment. Ayo rek, goyang rame-rame loh mas. Cak Ayu, Dedek gemasnya mana tuh? Hatiku rasane pedih, tansah kelingan, kepengin nyawa sedelo wae wis emot tenang. Cidro janji tegane kowe ngapusi, sprene soene aku ngenteni, nangis batinku ngerates uripku, telas kempes netes elo, cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet seger, cendol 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 dawet seger piro jualu tadi tadi tuh tadi tadi tuh tadi tadi tuh duduk lambi anyar sing neng jero lemariku, nangis bojo anyar sing mbok pamer keneng aku. Dudu wangi mawar sing tak sawang ning ripatku, nangis kowe lali larani wong kaya aku. Ning apa seneng aku yen mung gawe loroku, pamer bojo anyar ning ngarepku. Cidro janji tegane kowe mantri sene suwene aku ngenteni, nangis batinku ngerates ulutku, teles kempes netes elo, cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet seger, cendol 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 dawet seger piro tadi tadi tuh tadi tadi tuh tadi tadi tuh lo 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 lo. Duduk lampir anyar sing neng jero lemariku, nangis bojo anyar sing bak sawan wangenku. Dudu wangi mawar sing tak sawang neng ripatku, nangis kowe lali larani wong kaya aku. Ning apa seneng aku yen mung gawe loroku, pamer bojo anyar ning ngarepku. Ning apa seneng aku
sekali pamer keren. Tusingkan rembulan, tusingkan bintang yunare, alon-alon ini, biarkan awal ini. Tusingkan sang putri, tusingkan ratu senjata, alis kelemparan ilo, dan kawinnya kayangan. Sembilan ilo dibeli, karena ku yang dari Ulia, ya selalu disimpan beli. Yeah, yeah, ilo. Come on, everybody. Tusingkan sang putri, tusingkan ratu senjakan, alis kelemparan ilo, jadi kawinnya kayangan. Sembilan ilo dibalik, karena ku yang dari Ulia, desa ilo desik.
yang super mantap asik seru luar biasa. Pertemuan dari Lo Mahilo. Ulah